kan buka apa mas ayo sing rokok gede ya benar dong ayo tanya kan enggak deh kita aja wis mau ya mbak karo kae lho etan lho mas ya sing sajake ketara narung bukaan aku aja cedek-cedek malahan lho gerai ya kona apa ya jelek dia udah wek nih pak